Khalaqallahu Adama ala suratihi wa tuluhu situna dhira'an tsumma qala idhab fasallim ala ulaika nafari wa hum minal malaikati julus fastami ma yuhibbunaka fa innaha tahiyatuka wa tahiyatu dzurriyyatika fa dhahaba fa qala assalamu alaikum fa qalu assalamu alayka wa rahmatullahi fazaduhu wa rahmatullah faqulu min waqfa kullu man yadkhulul jannah ala surati adama fi turihi situna dhira'an falam yazalil khalqu yanqusu ba'dahu hattal ana. Allah taala gawe Nabi Adam miturut bentuke nalika mati. Allah taala gawe Nabi Adam miturut bentuke nalika mati. Dawane swidak dhira. Kanjeng Nabi Adam, Mbah Adam niku dhuwure dawane awake swidak dhira. Dhira niku ukuran wong Arab antara sikut karo pucuke driji, sak dhira niku. Sak dhira. Nek dhira awake dhewe cendhek. Nek dhirake wong Arab biyen dawa ya. Setengah meter ping swidak. 30 meter dhuwure. Iki Nabi Adam. Ya Adam. Nuli Allah taala dawuh sira budhal nuju marang grombolan iku nuli uluk salam. Grombolan iku setengah saking malaikat padha lungguh kabeh. Nuli sira rungokake apa kang kanggo ngroba marang sira. Tahiyate pangruba-ngrubane iku tahiyat mira. Pangruba-ngrubanira lan tahiyate anak turune Nabi Adam, anak-anak turunira. Nabi Adam nuli budal lan ngucap assalamu alaikum. Para malaikat padha mangsuli assalamu alaika wa rahmatullah. Para malaikat padha nambahi kalimah wa rahmatullah. Besok saben wong kang mlebu swarga iku nganggo bentuke Nabi Adam mungguh dhuwure yaiku swidak dhira. Nuli turunane saya dedeke sakwuse matine Nabi Adam hingga saiki awake mbaya dhewe ndemben ki 35 meter saiki garek kar tengah meter suda selote cendhek ya ngono sok mbene nek mlebu swarga tetep dawa kaya Nabi Adam. Ya dhewe ciri-ciri ngene iki sampe nek mlebu swarga dawa, gedhe, dhuwur. Ya mbah modot mbok jenenge nyadi gedhekno mboten mudeng. Ning gedhe gawe dhewe sampe dhuwur. Lah mbah modot ora? Lha mbah modot. Lah awake dhewe lahir iki gedene semene iki awake dhewe sing ben nak lahire ka sangka alamku kubur, lahire gak sangka wong. Lahire wis sangka alamku kubur. Dadi sok gedhe dhuwur tur nambu mbah jengben iku awake dhewe mlebu swarga niku gedhe dhuwure padha karo Nabi Adam. Nom-nome niku kira-kira umur 35 tahun. Ya semono kuwi. Kali dosa. Ya. 35 tahunan ku. Ya nom neh. Ya nom neh niku ora kok nom neh niku mboten kaya ya umure semono kuwi terus, rupane semono terus. Lah dhewe nang donya kan arep mati, masa nom terus. Gane awake dhewe jatahe mati ya lahir cilik kok slote suwe tuwek mati. Lah nek awake dhewe lahir cilik terus lah sing ngopeni piye?
Lah nek teko-teko lahir umur gedhe, lah ya susah no. Lah kok cek ngemiki kok wis brengosen. Iya jare. Lah nggih awake dhewe. Gandeng awake dhewe pertumbuhan donya niku cilik terus tuwek terus mati. Ngono iki sing ngopeni ya penak, selote gedhe, selote gedhe. Nek sing ngopeni iki sing diopeni kok cilik terus ya mesti wegah. Oh nek emang metu gedhe lah piye? Lah kok sing ngemik kok wis brengosen ya. Medeni Pernah gede.